Awali pagi karo resik-resik omah, guys. Tanggal lapang yo tetep resik-resik omah. Omah resik, atine seneng, tentrem, damai. Iya ora lur. Dienyak ya kepenak. Golek karan yo kepenak. Kabeh disapu ben resik. Yo kanjine dijanjang jenjeng junjung. Ojo dikira iki gabau tuh, guys. Iki gombalan sing ora kanggo yo, kan nganggo serbet dadi tak simpen. Akeh banget iki resik lho, guys. Padahal yo bendina tak sapu. Kucuk-kucuk wis nang ruang kamar, guys. Kamar ngarep, kamare anak lanang iki, guys. Temen deal, bribik, jen pokoknya akeh banget iki wis resik, guys. Aja salfok ya, guys, karo gantungan kelambi nang ruang tamu. Lah wong anu rumah sempit cilik lho ya. Nek anak gantungan yo dengkuk gantung kelambi. Hehe, apa-apa lah ya, guys. Sume dewek toli bebas.